Nampilaken drama modern dengan nganti judul konspirasi bantuan fiktif. Kula Siti Nabila dados narator. Kula Alicia Saripati dados Siti. Kula Jabira Ramadhani dados Tira. Kula Muhammad Putri dados Fati. Kula Dita Kumala dados Sari. Kula Lukman Masal itu dados Rangga. Kula Kevin Dimas Putra dados Lengkep. Ing Desa Bumi Rahayu, awan iki wayahe pembagian bansos kagem masyarakat sing kurang mampu. Pembagian bansos niki dilaksanakan ing balai desa. Alhamdulillah akhirnya diwujud cair. 100 bayar utang, 100 bayar banyak anakku. Loh, kok garek 100 iki? Wah, gak beres iki. Aku mau ndelok sari demo. Akhirnya Wati marani Sari ing omahe gawe ngandani masalah bansos sing orang genah. Nih Sari, pilih iki jane. Aku kok cuma harus setengah. Maksudnya apa tuh? Aku ada sing kali setengah. Iki loh, aku kan tekan balai desa nunggu bansos. Lah kok untuk setengah tok lah ya gak beres iki. Walah, saya itu bagian bansos. Ya wis iki tekan nunggu bansos di protes. Akhirnya Wati ngancani Sari njupuk bansos mesisan protes marang Bu Ira sing bagi bansos. Assalamualaikum Bu Ira. Waalaikumsalam. Wonten apa nggih, Bu? Iku bagian nunggu bansos atas nama Sari saking ETN. Sekedar Ibu, kula jenengipun nggih niki wonten redak kula pendaki bansos nipun. Niki Bu bansose sampun jenengan tamping nggih kalih Tapak Asma ten mriki nggih. Nggih, matur suwun nggih Bu, sampun kula tampi bantusipun. Wati lan Sari pun ngecek bansose Sari sing sampun diparingi kalih Bu Ira. Piye bukaan deloken mboten Bu Ira. Coba kamera. Lah yo, setengah to. Kan jarene Pak RT iki entuk to, wis ayo balik maneh dan kok. Yo wis ayo demo sekalian. Iya. Kira piye to maksudnya kok cuma saya setengah kok. Ini Pak RT ngampung ngono kilo lho. Noi entuk seyuto. Sekedar gitu. Kula pundhutke proposal nipun. Niki Bu jenengan badhe tingali. Apa ini potongan sampai 500? Sepurane nggih Bu, ten proposal pancen ditulis seyuto. Nanging enten potongan kagem pajak 400.000 lan transport 1.000. Darine mung kebagian 500.000. Ayo cendol. Loh, wonten apa iki rame-rame? Niki lho Pak, wonten masalah bansos. Lah iya, lah wis entuk duit iki sambat. Piye to Cep, jare entuk seyuto. Lah kok iki mau setengah Tenang, sekedar kula konfirmasi ten atasan. Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Pak, niki ada warga sing komplain mengenai masalah bansos. Lah masalah ponne. Wis diwene duit cek protes ae. Si pun boten terima ya, cuma angsal setengah. Wes gampang, untuk aku tak perlu. Halo, Dun. Halo, iya Pak. Bu ini yo, di kantorku saiki. Oh, iya siap Pak. Awakmu gelem ngewangi aku apa ora? Mengko tak weni bonus. Wah, lek ana bonus nggih purun Pak. Iki enek nek balik desa ana masalah. Awakmu kudu ndukung aku manut ya. Siap Pak, tapi bonusnya piye? Aman Pak? Tenang
perhatian, jam pelajaran ke-10 segera dimulai. Sing saklaripun mengurangi dana bansos masyarakat ini Pak Rangga. Pulau ini ngomong iki amati pulau ingkang dikongkon Pak Rangga mengurangi dana pun lan pulau lan pulau diparingi tambahan. Terus bonus tambahannya kan jangan bangun nopo. Tenang Bu, pulau mboten nanti mboten bonus meniko. Lah bonus meniko pulau tambahaken wonten dana masyarakat. Pulau iya Mbak, mboten wonten sanggatan pihak berwajib amati pekerjaan pulau makin terancam. Terus solusi sampean saat ini pripun Bu? Pulau nuwun Bapak Ibu sekalian, waktu Pak Rangga datang ini, Bapak Ibu sekalian pun sanggang nek pulau nyadari berita ini. Lalu pulau badhe masalah menika datang polisi. Siap Bu. Telepon, kita ada ya. Halo Yuni. Halo Yun, Yuni. Nggih, halo Pak. Yun, kowe engko dhisik makan balik desa, engko aku nyusul. Oh, nggih, siap Pak. Akhirnya Pak Rangga budal menyang balai desa kanggo marino masalah. Loro kilo. Ono apa Pak Bu? Kok rame ae? Iki Pak, enten sing protes amarga mboten sesuai kali proposal. Jelas protes soalnya gak sesuai dengan kenyataan. Kayak gini, kenapa kok dicukup? Lah iya Pak. Iki adil. Kadang piye? Iki kabeh wis sesuai karo ketentuan. Ketentuan piye maneh? Aku sing kerja banting tulang wae ora itu. Ya wis ngene iki jenenge kehidupan. Kayaknya membutuh bukti orang jadi. Iya Pak, tidak saja cilik demi kepentingan pribadi. Wes, bisa sampai kata polisi baik. Ayo nalu aku. Loh, kal bos. Awakmu gelem bebas ora? Ya purun Pak, kula tasih nguripi anak bojo. Wis ngene ae, awakmu ndukung aku, mengko awakmu tak dadino tukang sapu ning kantorku. Walah, tukang sapu Pak. Sing rada dhuwur sithik lah, sekretaris sing ngoten caget. Ya wis, dadi tukang pel wae. Kerjane ning jero kantor orang panasan. Oh iya, ya wis deal. Ibu-ibu mending jelasno ning kantor polisi wae ben aman. Loh, ini tetep kok malah dukung kono. Cek kayaknya wis gak best friend. Wes, saiki ayo nang kantor polisi wae. Garet-garet. Kan ngono. Akhirnya warga lan Pak Rangga kali Bu Yuni budal nang kantor polisi. Bu Yuni lan warga jelasaken kronologine jujur lan bener. Akhirnya Pak Rangga nyatakake bersalah. Senadyan Pak Rangga mboten trimo kali keputusan Pak polisi. Nanging Pak Rangga tetep dinyatakake bersalah lan akhirnya dipenjara. Sabar. Ayo, Cik loro kilo. Yang drama niki wonten amanat. Ya niku aja dadi wong sing senengake manfaataken jabatan kanggo kesenengan pribadi. Lan dadi wong kudu ngedepanaken sifat jujur. Cekap